Curhat nyok. Iya su. Oke dulur, balik maning neng channel sing rametu ra cetha ra genah. Neng timbangane kowe meneng wae kok munyuk tipes sedih karena ranti gawean, mending neng kene golek hiburan ya toh. Lan kanggo dulur-dulur sing durung subscribe, tolong dibantu subscribe dhisik, mergo saka subscribe-mu nggarai aku semangat gawe konten-konten baru. Oke, pokoknya ra usah suwe-suwe, langsung wae capcus ning videone. Wong sing tau singgah jeru ning ati tur endinge pergi, kuwi pancen marahi sakit hati. Kaya curhatan sing bakalan dibahas kali iki, curhatan teko salah sijining follower, jeneng akune @alfian sptra87. Isi curhatane ngene. Aku esih kelingan mantan terus min. Cara men ora kelingan mantan ki piye min? Njaluk saran. Yo pancene ra gampang menghapus kenangan mantan. Ibarat luka gores kuwi akan selalu ada dan membekas ngono. Ya ibaratnya nek kowe duwe lara koreng isih iso ditutupi, duwe lara borok isih iso ditambani. Tapi rasa sakit karena perpisahan, oh tidak semudah itu Fergusi. Tapi nek kowe kaya ibarat kecebur sumur, sik jeru, tetep ya kudu iso mentas. Mbuh piye carane? Ngeranggeh cawet tembokmu, apa kepiye sakarepmu? Intine kuwi aja meneng wae. Move on ngono lho. Ora meneng wae kok munyuk tipes ngono kuwi. Golek penggantine sak cepete. Nek ora iso golek ya tuku purel apa kepiye. Dadi walaupun kowe wis kebacut kejeron, tapi kowe kudu mari sanajan alon-alon. Ngono lho su. Dong ra. Dadi nek lagu sing cocok nggo kowe iki tak setel ke sebuah lagu sing cocok nggo kowe ya. Jujur aku isih sayang, wegah kelangan, merga tresno wis tak patri neng jero ati, nanging ngarep piye maneh iki wis dalane kudu pisahan. Hei mantan, rungokno. Sanadyan aku elek neng matamu, aku ra cocok nggo uripmu, tapi kowe tau singgah neng atiku. Jujur aku isih sayang, wegah kelangan, mergo tresno wis tak patri. Oke, kanggo dulur-dulur sing seneng karo video iki, aja lali di subscribe, aktifke tombol notifikasi loncengnya men ra ketinggalan video-video selanjutnya. Terus di like, di komen, di share neng kanca-kancamu. Intine apa wae curhatmu bakalan tak sauri sak kecekele cangkemku. Aja berharap oleh solusi, mergo kene dudu pegadian utawa kantor polisi. Sampai jumpa neng video selanjutnya. Bye.